berantem ke. Melayu. Ini kali Pak Operator. Orang masih berasal ya Bu? Bulu panas kok enggak? Mana gue? Tenane? Nah, aku kira rondo bela 70% Bu. OTW. Bela tenan ya lagi proses kok piye to iki? Jadi ya ora kok ojo kira nek rondo kira kosong. Ra iso. Ayo, janda selalu di depan. Ayo, Nek ae rondo gedang ya 80 ya. Satu baik Turangga Randa Sedaya Wis Turangga Muda. Turangga Liwung. Juragane. Liwung. Apa, Bu? Kemayu. Kemayu. Aku ya, Bu. Ora ana. Iki kok jawabannya seperti beda. Iya. Liwung. Turangga Randa Sedaya. Ibu berarti janda ya? Ya Allah. Dekno arep tak jakso. OTW. Jadi jangan malu nek jadi randa. Rondo iki malah saiki mah dadi wis kopet ya, Mbak. Kopet, ayo nek diopeni ane aku ora. Golek apa-apa dhewe je, Bu. Nek ngopeni iki ning dalan ngene iki rumangsane. Ya ora ngono sih. Iya ngene iki Bu, bote randa ta, Bu. Nah, randa sayang. Boleh. Apa, Bu? Aku sing ngeboke, amah aku suwe ra dileboni. Ya mana? Ibu sing wae sing ngeboke. Oh iya. Aku piye ngono. Lihat. Ngeboke dene ya, Bu. Ah, iya, aduh. Ayo, Bu. Coba renung gini, Bu. Ah, sampai jumur aku kendek. Agak nduk. Golek kasih nama apa baca aja. Ayo, Bu. Aku suruh. Sabdo, Bu.